Iya. Ya. Wayahe wis. Wayahe wis. Lingsih. Iki apa gamelan sing iki pancen larase medhit. Kowe njaluk barang ya konsekuensine aja telake rada kejiret. Nen sing tumbuk 5 wah iku dienggo barang po enak tenan itu. Ngaten sing sijine aja. Yo siji meneh. Kiai Congat. Nano keringan. Iya. Oke, lanjut apa pelempar? Oke. Monggo Mak Cici. Nggih, monggo Mbak Sukimin. mudeng ran aku bar mangan kacang. Nyaru musuh Lah hubungane wis mau limbukan tempone cepet njuruk sida bedang saiki kan bedange kok tok selo-selo. hubungane kutut manghurup bar mangan kacang ki ngopo? Ben rampung iku mangan kacang sik, berikan kesempatan. Jaya endo. Hanggang nyameh mana Hong Kong keng wah ya lempar nggih lempar Siap. wis kacangnya isih para Mbak Sinta. Mbak Sinta ya Oke, terus lanjut. Ayo, Nak, Sinta. Mak Cici rak nggih tua-tua deman-deman. Oh. Bar Mbak Sinta, Mbak Nina. oh Terus Mbak Niken, terus Lek Sukimin. oh iya Mbak Sinta ngendang oh, Napa ngrebab? oh iya engko pas ragenan weh oh ngendang langgam yo engko ya saiki kutut sik
Monggo tibane kuda nyungklang terakhir. Kutut manggung jaluk-jaluk pancen Mbak Sinta ki murakabi tenan. Cak iki jarene wis tok kontrak terus. Iya. Kontrak setahun ki brio siji. Ya, yo. Apa nggih, Pak? Yo, brio. Ya, lanjut. Nina Nagata. Ala brio. Nah, iya. Yo, oh Nina Nagata to jenenge iki. Moko Nagata ki merek ember. Kula niku napa-napa purun Pak Wau. Ember ki pajake aduh. Plastik. Ember ember. Ngerti eneng to ember merek Nagata? Yo. Ember lho. Ora mung ember ciduk barang. No. Sampean basicnya ya sinden, Mbak. Kuliah di sekolah di sini. Kulo SMKI. SMKI Kerawitan. Nggih. Oh iya. Kerawitan ora. Aja muni Kerawitan isin aku. Ya. Nggih. Ampun. Oh berarti apa jenenge sekarang itu kayaknya ketua jurusannya Pak Teguh ya? Waduh, kesupen. Oh, ora ding kuwi isi Jogja ding, sorry. Nggih, kula Jogja. Oh, isi kuwi. Isi. Urung tekan aku. Kuwi urung isi kok. Nah iya. Yo. Hatta omben Neno. Omben nona manuk Cokres. Hatta omben Silent. Oh, kok apri meneh? Mboten niku. Yo. Mak Cici, mbang ngantuk Mak Cici. Yo, Mak Cici. Ayo, Mak. Sindane Pak Mul kok ngantuk ira eneng. Turu. Nikane mendino wayangane wis apal mendino turu. Lah niki jagate salah wayangan bengi-bengi yo ngawani bengi. Yo. Iki sinten opere? Mak Cici. Mak Cici. Tetep suarane ya pepetingan. Nah iya. Kayak Mbak Karni ya, Truk. Nah iya. Nah iya. Neno. Nah iya. Oh iya.
Oh dhisik Mbak Warni ya andalane Pak Mantep. Iki ya saiki andalane Pak Mantep. Nah iya. Mantep Kedarsono. Yo, ndang dintekke. Sati tewas gawe walolo bapak Donyongklang doalah ae nggih matur nuwun mat-matan iki gong iya Tru iki mau minangkani pundutane Pak Sahadi ya sore mau iki lagi metu nang nggon gara-gara ya ya aja wayahe jam pira iki semeh jam 2 ya yo oke wayahe metu ya saiki sapa karo sapa sik ngono Nina karo Citra, yuk. Yuk, masuk nduk Nina karo Citra, Nduk. Ah, sapa ngadeg sik pokoke. Sepotke, Mas. Wahabi. Wahabi. Ya. Yuk.
kijing miring ya kena, onang-onang ya oleh. Iya. Cucur bawuk. Ayo dikancani Mbak Apri karo Mbak Mimin. Ayo padu. Aku nganti lali bintang tamune gitu. Wis kacang wae oleh marake pisan. Ayo, ndak selak ngoyot. Wong tuwa alon-alon. Pancen wis eneng ngoyoti kok. Nek jarine Cak Tawar Niku akar serabut. Ya ora tunggang no priyen siji. Ha iya. Seragenan mawon nggih. Oke, seragenan sik. Iya. Seragenan sik wae ya. Gelo nggih. Oh nggih. Apa? Gelo. Apa? Gelo. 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 Weh. Gelo ning atiku. Udu. Ning endi? Ning naki masa ya ora. Jeneng gelo. Ning naki ra apa Oh, sokon golek Gelo cak. Pak. Ya Allah. Ra sing Gelo tuwa. klopo jadi. Lane sinyal. Gelaning gelo. Laranti. Oh. Jenengane nglarani malah. Tak bukake Mbak Nina, sak kira. Alah. Bersama Sanggar Sangat Cemara dan Hono Coroko. Oke, yo. Gelo seragenan sik. Princess Abria. Neng endi nggonku goleki bener-bener kepengin ketemu nadyan ado tak parani mung nuruti karepe hati bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sinendal rasaku waktu matas nawasi pipiku asik-asik yen pancene ora tresno mbok ya kanca sing tresno Oke, ya lanjut. Napa? Anu, jare anu bintang tamu larang. Kaya ngene lalanku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancen ditinggal dadi kelo Anissa lawase
yen ngopo kok dadakan yen pancen ditinggal gawe gelo ati sak lawase Sampun, Oke, Pak. Mas Petruk. yo terus wis yo Lek, garuan lek. kaya ini sirine muni yo nek ngono sing urung sapa iki oh Niken no Niken Numi karo Numi. Sinto nah Sinto Aku deloki gendeng Facebooke. Sinto gendeng aku ndeloki Facebooke Nina Pupek ya arep tak nggo thumbnail nang nggon YouTube Iya. nom-nomane ayu le Pak niku Oh iya toh? nggih Woi. Gandeng itu wong tuwa. barane tuwa wong ayu-ayu kok milih bojo umur 52 52 apa Pak Cakil ki Lah kono sing entuk tuwa ketuan aku sing kenom Kenomen. 16 tahun anake iki. Anak ini 16 tahun Anake Mbok Sri. anak bos Lah ya iki kan bojone Mbak Nina tuwa ketuan. Aku sing Oh. entuk 6 kenomen. oh tapi ra ono Mas Cakil sing ndi Lah bojomu nampa tua yu. Bojoku sing ngendi ngantek lali iki. Ora. bojone sing ndi nganti lali Bojone Ora, pertanyaan iki bojomu lanang apa wedok? Kepo. Tergantung kebutuhan. Oke lanjut ya Seragenan melih. seragen lagi boleh Sing ngendang Mbak Sinta kok jane. oh iya Mbak Oh Sinta iya. sik Nggih. ya langgam sik sak anu ramban terus langsung Seragen. seragen yo monggo Mbak Nggih. Sinta oh Monggo. apa iso sarjana wong e Nyone karo ditali bojo lah. bekti Kandhani. bojone yo nrimo akeh Monggo. Nerima bojone kon ning omah isah-isah ya gelem ae. Monggo Mbak Sinta. monggo Godhong katese gawe legane. yo monggo Injil. yo monggo Mbak Sintang ndang wah Ndang ngoten, nggih. tenan iki wah Ya. elok iki wah Gile dalan. Ndang. Apa? Kok lah. Aku tak joke tambah. Sila lho. Nek ra njo sila tak silake sik. SIC Surakarta gelangmu tak gawe Gelange tak- gawe seminggu sik Mbak langgam sik lali janjine ana Mak Lali janjine. Niku mau sampun slendro napa pelok? Iki mau pelau. Slendro kentas dikening. Lendro Tendrone apa Mbak Niken? Derek gubuk asmara nggih saged. Nggih. Aja gubuk asmara liyane wis. Anu Oh nggih. mawon. Lali janjine. Oh nggih. oh iya lali janjine sesi deman Slendro Sesi kok lali demenan. janji. Oh iya iya, sesi demen ya keneng. oh Sesi sesi deman deman. ya Sesi ya demenan. Sesi demen. Jale wangi le ngendi aku sih, gubuk Dek? asmara Tapi ki toh, enggak menjiwai. begitu nyaman dengan syairnya saya terlalu ya oke yuk Langsung. ya Mas oke Luweh becik ratenana. siapa sih cinta Cinta apa? Mbak Sinta woi Cagak. Dinger
Ya. Kahormatan lamrong rupa ngarep Jebul ora mung perkara sinden karo nyanyi karo gedruk. Ya. Kendangan Cinta ternyata semua kendangan. RKG bisa. Iya, ternyata kepelakane jan mantep tenan kuwi. Ngeplaki kulit mati. Suarane yo jos. Suarane aku Suarane gantian. bojone pisan terus masuk angin. Kendangane sae nggih. Sae keplakane. Tapi nek SMKI anu pacare guru kendang. Sae. Oh, malah gawe pepanas. Pacare guru kendang iki Pak Gianto wis reneng kok. Wong mati kok. Malah dicethake. Aku mulai nang indik dhisik. Kapan-kapan ngerbab gentos lho Mbak Sinta. Nah. Ya, oke. Iya. KRB. Neno. Urip ana kutha gede kowe taratu Ayo, iya, ayo. Dawas ragenan. Mbak Sinta tetep nggih. Sinta wujud. Iya, iya. Cendol, cendol. Cendol, cendol. Cendol. Dapat segar. Luwih becik paterono. Iya, iya, iya. isih mampu ngeladeni solambu mangka kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kasukahanmu jiwa raga ngubah kurang kahormatan mapro merubah tuku gedang. Tuku gedang. Ya, oke lanjut. urip ana kutha Iya. Iya, iya. Hey!
marang kula argo kerwo yang putra. Hei. Hei. Dewakin saking alismu kuwasa angklandang alasane kakiku senadyan posting serius aku isih mampu ngladeni salahku Monggo kowe bocah gunung nadyan bocah gunung juga hanyempung jiwa ragaku kok kurang kehormatan mampruk rungguh ngarepi Pak Bambang tuku gedang. Nek Pak Bambang potong rambut. Rambut, baleni Pak Bambang potong rambut. Rambut. Kuwi jempol. Ning kuwi ya rambut, Dik. Wah, yo, Mas bicara. Wartoyo madang, ngono piye? Lho, Kris. Mas Wartoyo madang. Kebakaran. Oke, yo. Isi ta? Sing. Ya, yuk. urip ana pasti kasebatan. Ya, oke. Wah, Sinta ngendang, Bacut ke nyanyi. Wah, jan. Elok, wayahe. Bos. Iki ana Kumir Mania request Pak Dalang kagem pemuda IM3 ngemplak. Lagunipun Balungan Kere. Nah. Oke. Balungane Citra. Oh, Balungane Citra. Oh Nah, iya. iki balungan kere iki. Iya. Ya, Cit. Ayo, Balungan kok Citra. membur iki piye? Ayu, kalem, raneka-neka, Raneka-neka. berpendidikan. Heeh. Aku seneng. Oh, Citra. Aku arep mari. Nek nyawang Sinta, tambah nono nduk ibadah lho kowe. Aja sadar sing aku koncone sapa. Beri aku tak potong rambut ya. Aku duwe videone sampean Nggih. zaman urung gelungan. Nggih. Rambut dawa anu ora kebayaan. Arep tak upload nang YouTube tapi aku izin sih kudune karo Boleh, manajemen. Boleh enggak apa-apa. Ya awal karir Mimin Iya. dan Apri. Enggak apa-apa. Ngono. Apri ki anu blasone mak kok ditapuki wong sak desa kae. Blakon, heeh. Balungan kere nduk. Kae pas anu wayang apa kae? Wayang dakwah apa gitu loh. Nek ra salah. Apa wayang apa ya? Anu Wayang Madya. wayang babat. Wayang babat. Itu tahun berapa itu? 2012. Urung 2012 ini belum kenal aku. Nggih. Belum. Kula dereng kenal Mbak Mimin nggih. Itu sudah panggung. Oh, itu sudah berarti tahun 2013-14. Tentang penyanyi menika 2013 kalian. Setelah eranya Megan ya. Nggih. Iya. Mbak Megan itu sudah saya temeni. Oh sudah ya. Iya. Oke. Kita daerah Musuk dan lain-lain. Bintang tamunya waktu itu masih Mbak Niken. Oh iya. Iya. Ya, oke, yuk. Malah mudhun pangkate ya Niken ki ora diudi kok bintang tamu. Monggo diasah meneh kan karo aku Kasah kan. meneh. Guyone Diusur-usuruke nang nggon mungkal ngono kan. Yo. Balungan kere. Balungan bersama kere, ya. Mas Wahadai puntuk Petengi ngopo? ngeblek. Ngeblek. Ah iya. Black light. backlight. Nggih, oke. Ya. Oke, aku nganti fokusku mung nang gambar aku dadine. Mungkin kameranya kurang mriki Mas Kentu. Apa presiden kurang ning kono Mbak? Oh iya. Mesti dene yang buri kelir kene lho. Benjang tambah dengan presiden lampu. Oh, di sini. Dados kersanipun Lah kae udah ada itu. tinggal.
Gitu. Kena kowe kuwi lho, Lek. Mosok ya pergo aku. Lah kowe kan Loh. mau guyu ae kok. Cahaya. Nggih, lajeng menika. Oke. Aku tadi kehilangan mood nek ngene iki. Oke, yo. Sing oh, sing Apri. ora wani nganggo mic kowe. Apri basah. Aja. Apa kamerane sing elek? Mboten. Apa beli lagi nih tuh buat saya aja nanti. Heeh. Tuh, oke. Ya, yo, siji meneh apa? Yo, Nina. Sedanten ngoten. Oh, kabeh yo. Nggih. Ya, sedaya. Gedruk lagi. Gedruk meneh. Liyane lewung apa ta gedruk iki? Oh, kuwi. Jangan nget-ngetan. Oh, nggih. Oke. Jangan nget-ngetan. Jangan gori. Sesuk kena nggo sarapan ora diinget mesake rekoso. Kurang dong salami diriwang kiter kok ora diinget. Lho iki sing kok ngarep apik. Ya. Ya toh sing kamerane kentung sing Jane iki tergantung sing disuting sapa kok. Nek iya. Mbah Himin gitu ya gelap. Ya pokoke ndelik Adela. ya. Mangga punduk reja. Nah, tambahin siji meneh apa? Mbak melih. Apa yo. Yo Pri, siji meneh. Satu lagi terakhir. Kepenaan kok. Mundur alon-alon. Apa? Mundur Mundur alon-alon. Oke. Yo. Yo. Bendino nggawane iki ngono ya gayeng. Yo beres wis. Seragam. Oh yo. Ayo. Ayo Mas sak bintang tamunya bareng. Ngene iki lho. Polosan Aku seragam. naksir klambi biru seperti ini terus Ini seragam dari Mas Santut ya? bukan. Coba. Dari Iya, Bu Mas. Nurhana. Iya. Ora iki Mas Santut. Mas Tantu. Iya, tapi kan dari Bu Nurhana. Kok dari maksudnya? Kan Oh. ini dipakai di garasi Haryanto dulu. Oh, engko tak dienggo nang garasi nggon aku. Garasi Anu nama. dipesankan, saya pesankan sekalian kapan gitu, tinggal nanti saya notanya saya antar ke Sangat Cemara. Bati. Betul apa? Oke, betul cocok toh? Ya. Kan jadwalnya padat, betul sempat kan. Kok tekan Iki- dhewe Bagor brand kok. Aku duwe biru dongkor begitu tapi sasirangan. Apike ngene iki sabuke kan kuning. Sasirangan Kalimantan. Ya. Sesuk belanja. Dari ini kan nunda pesawatmu. Iya. Mulai tanggal 15. Iya. Yang tetap layan jam 2 sore ya. Oke. Ya. Iya, iya. Tapi kok seragamnya aku ra entuk. Lah wis duwe. Itu. Oke, 1, 2, 3, 4, wong pira iki? 1, 2, 5 ya. Oh, 6 karo Mak Cici. Lah kula 8 lah kula. Oh iya. Anu, bagian kula duit mawon. bas mentah. Ya, oke, yuk. Mbak Nina, Mbak Sinta, Apri, Mimin, Citra, Niken, and Umi, and Bu Cici. Yeah, thank you so much for